Jil, maju. Masuk, masuk Jil. Kita tunggu jajan apa? Ini dia bondo dunyonya putri, guys. Sampai di sana gue mau jajan. Oh, jajannya nopo. Entek. Padha anu dicemplongne sunduke. Wis entek. Jajan sithik. Sundukmu kae kaiku. Keduren sunduk. Jajan. Jeli. Jeli. Jeli apa? Aku nak ker. Enak. Apa enak? Ya enak. Kok panganan kok ora enak, ya enak. Mbak. Buang tempat sampah, ya. Pinter, guys. Rama. Jajan. Jajan, pendi. Nah. Pi potato. Pandiko namae. Ene-ene. Cukup mae kan nyuwana mae. Ambil kasih namae. Nah. Best ini hasil, guys. Halo guys. Halo. Ngene. Iya. Iya, jadi. Halo guys. Kok lama? Mama Gregor. Iya. Iya. Mama Gregor. Loh, syuting ke. Jangan nek kon karo Mas Ajril. Ben ketok. Nah. Halo guys. Halo guys. Oh, anak ber. Halo guys. Halo guys. Lagi makan jajan. Masuk ya. Jo dolanan HP Dino lo guys. Ayo Pak anu Kong, ayo Kong tak foto Kong. Hasil. Iya. Anu dhewe lo guys, lo guys dhewe. Lo guys lo ketok lo bidune. Iki lho keto. Ndang ana, ana. Piye to? Lah. Ndang nek. Halo guys, bareng-bareng ndang. Halo guys. Apa kabar? Yo jono tangane. Apa kabar? Apa kabar piye? Lho. Lho. Ndang, halo guys. Di sini malah keceplok jatuh, engko jatuh. Ketok kok nundang. Udah kayak Mbak Kong ngetok aku. Kayak ndang ngono karo Rama. Halo guys. Salah satu sasing kas wis panen kok. Mereka ge arep panen gen. Oh jaring, iya sami nih mereka jaring. Udah lah guys. Halo. Duka ketok wani kono. Halo nenek kene nenek kono nenek kono nenek kono karo masari nenek nah kok kene kono halo guys nah karo masari karo mae karo masari ini ndang mau halo guys Asril halo guys lagi delok kene jajan Asril Ben ndang lemu gede ya anak-anak gas ya iya londo guys adik londo Lampung Lampung pae Jawa kene kulitane nurun bu e Lampung oke bu ane bu e iya guys jenenge mbak Mbak Ela. Mbak Ela. Ela Sapira. Ngawur. Ela Sapira. Oh, Nurela. Ela Sapira. Halo, guys. Tak kira Ela Sapira. Tangane nang luku ya ramah ya gak kok. Tangane iki. Halo. Nek joget piye ndang nek joget? Nek joget barongan piye?
tong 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 Do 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 ha eh ha eh ah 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 ya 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 tung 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 ayo mangan mangan nganu mangan motor mangan motor mangan mesin ha eh yo lah kai yo yo ah oh ah tung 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 iya genten acil genten acil aduh iya ada kucing ya kucingnya biar jalan-jalan biar jalan-jalan Penggulai tikus sedikit. Yo, Ben, gulai tikus. Ha, eh, ha, eh, yo. Iya. Senyundang gundang. Wen zaman jajan eh. Nang wes. Luweng go. Luweng go re oke kali lu. Mas, man jajan se. Deh, ah seblok jatuh. Kecungkel. Lunggu, lunggu se re oke lunggu. Reoke lunggu reoke. Ya. Lah. Wis sajene kok meneh dadine. Iki mangan sik lho. Lho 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 lho. Ucul ucul ucul. Iya. Yeah. Gampang menjadi. Gampang memberat iki. Mas Asril. Asril. Jadi. Tong la la la. La la la. Sing. Sing. Yo. Iku cepat. Iya, Mas. Malam pagi sore awan gitu. Wes. Sabar. Iya. Reak. Reak di. Reak di. Merawa malah jadi terus gak mandek-mandek kayak biar terus. Lu punya pura kayak baru mana lu. Temen kayak tangisan. Mari kulino guys di setel reo. Jadi ini. Terokono api. Kuku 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 kuku. Gaji. Jenis kod. Jenis kod goreng jenis anak. Dah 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 dah. Iya. Kesel ke? Ini suasana. Oke, suasana. Habis dapat bedah rumah, guys. Mas cari Rini. Lewat. Halo. Halo Jajan. Ini job. Tajing enggak? Awas. Ceblokmu. Kayak kemal lo air ana. Engko jeblok engko. Lah iki jeruk iki duwe timen to jeruk. Sopo kae? Apa? Oh iya nak. Buat jeruk dadi, guys. Cilik iso mau sak menembane iki. Jeruk Bali. Jeruk Bali. Padahal wetu cilik. Juwet. Juwet iki juwet iki. Jeruk apa kan? Wis dipisir ama.
Putri itu disuruh ramah dancuk sini. Astaga. Ramah bocil ini. Ibu anak ini yang jadi. Saya ngembang. Mbak Putri. Sing bakok Mbak Putri. Putri. Apa guys? Guys. Oke guys. Kita mereview. Ayo malam ra, ayo. Gua lagi. Jadi juga ini. Ini Mbak cari. Monggo Mbak. Monggo. Bakulan. Aja langsung syuting sing jelek sih. Maju. Masuk Jil. Tuku jajan apa? Ini dia bondo donyonya Putri, guys. Daripada jajan ke mana? Mau biasanya tak wangi sanu cinta dengan jajan. Jadi budal luwi tinggal belanja. Jangan juga apa? Jajan. Nanti juga jajan. Nanti juga jajan. Mi mi mi. Jajan apa? Apa? Per nukono makmu ki. Makmu tu kok nendang pilih no makmu. Makmu. Eh, kayak sini TikTok lho, tak kayak kira mulai sombong iki kurang gede wong. Rung-rung iso isin wong. Enggak, enggak. Rung sampai 20 menit, 20 detik wis entek. Kamu mau apa aja dalam hitungan 10 detik. Kamu suka nomor 1 sampai berapa? Suka nomor berapa? 20 detik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 maaf ya. Ora niat kok nek. Iki. Sing dingdang. Ben kok ono obat nyamuk. Aku mung njaluk obat nyamuk. Wah, nang kakum. Mung obat nyamuk idusmu. Heeh. Lha aku dipen ngedus ki tak obat nyamuk iki tak diangi lho ri. Nyamuk ngene iki nyamuk sane are. Aku le nganu guys kulaan. Kulaan. Kulaan sedhi. Apa? Bar kulaan karo aku mau wis kan. Oh, yo ndang. Heh. Yo. Owner. Kalau owner siapa kayak? Owner dari toko Mbak Hep. Isin aku. Owner, soteng. Kayak owner ya guys. Ayo Mas Ari. Ya iya Mas Ari, iya Mas Ari. Dang. Sing di. Ler, owner tak tukane ler. Oh rindu. Kerupuk rindu. Tak kewan dia mikir. Aneh topi susu habis gelem. Gelem. Oke guys, ini kita melarisi. Dagangannya Putri guys. Kopi susu. Apa nih? Udah ngomong, kagum, akung, koyo. Kau jelo koyo. Kau jelo apa? HP. Ini karo kue ke. Orang karo aku kok. HP ini bintu hari. Kure nih. Aku okay guys. Wah itu karo kue. Di. Jadi. Ya toh. Dang. Di nanti kok. Iki. Ibat nyamuk wes no ambil kias. Di blender nak inu. Bat nyamuk. Satu. Lah ora butuh karo sianida iki kan ya. Potat iki. Ngomong dhe. Sing to sarate ngisor tekan ngisor. Lah, oke. Sakne kabeh dadasi nang nganu ngene gantungane. Potato sak renteng. Oke. Kan kakong bat nyamuke. Apa nah? Apa? Iki mana jendela? Wes. Makmu senane rindu Mas, makmu. Rindu Mas. Wih, rindu Mas. Itung wi pira rindu Mas e? 10. Oh, pesen. Oke, nama ya. Apa nih? Iki tambah nih? Asing gopo.
pinter deh nyetok nih bondo donyo Pak Mbok e pinter sih. Ngupat nyamui bi ya Dril. Dodol es kurang kok. Urung-urung dodol es. Geri-geri. Royko. Royko. Anggap main ya. Apa geri sereal kayak seneng aku? Di senengane sing ndi, Mbak? Ku ya? Nah, sing iki iki lho sing saya. Iki seneng. Biasane wae tekune iki. Iya iki. Gayane. Oke, gak belum. Kon bukakno, kon bukakno ke. Ana mbiyen sing nyalon kok ra. Heeh. Iya. Lah mari kok singo ya. Mari kok singo dadi kuwi kandel wae kapan. Mantap kok. Aku ngger kersa to. Wop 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 kaya ijik umur piro tuh kayak tak den-deni terus akhirnya wedi terus lah yo mulai umur tahun boh yo pokok mulai dari itu terus wedi ini sama saya kita guys trauma deh duh Rene jajan sopok wi ama Rene mar ama ma wah apit dok apit tuh gitu duduk Rama Rama. Abit. Tunggu gede kok enak. Bit jajan bit. Bit ini bit. Nangis. Napa deh Rene? Bit. Loh, kenapa nangis? Nangis jajan bit kayaknya. Loh, Rene tak tukokno. Rene. Mlebu tak tukokno. Rene bit. Rene bit. Rene. Menyuwun apa? Nangisan lho, Cek. Ndang mlebu Rene kowe. Jajane masak. Ke sapa ke? Besok Ceng. Rene. Londo. Aceng akhirnya ketemu Aceng, guys. Iyo, iki berdesak kok kene. Aceng. Aceng, terus sapa? Sipake. Jajan rando. Jajan tak tukokne ndang. Ndang milih. Ndang Ceng. Ndang milih. Jajan apa? Ketemu Aceng, guys. Semua ra umum kok. Iya, ra kono akhirnya padha. Jajan yang kudu ana kene. Ra kono padha. Dang. Nah. Dan milih. Dari. Apa wi? Dipo arek nyangara dipo nek gitu dipo. Dek ora kaya bocah. Heeh. Wes njir berhenti. Nek tuwa. Tadi plastik nek kowe arep duwo. Dituk kon nganu ae langsung jupukno to engko terus dibagi-bagi. Ngono lho. Kayak kene to engko ben digawa dheke. Kayak piro kuwi piro karo jajan opo nek engko ben dibagi. Oh iya, enjang njupuk pinggir. Jajan kok didadekno siji kok didum ning kono ya. Iki kok 500-an. Iki 500-an, Mbak. Nih. Oh, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8,5. Eh? 8,5. Terus apa nih? Ndang kayak kene. 8,5. Kok ora tambah iki. Sik. Ndang liyane kancane kok kayak iki. Kok kancane kayak iki, Ndang? Kancane kayak ya kuwi gowo. Yo Ndang, dipangan bareng-bareng pokoke ya Ndang. Pok dipangane bareng-bareng lho ya. Wis karek kowe nggowo pira? Ndang. Engko tak hitung sik. Kok diitung sik ning kene yo. Ndang jajan apa neh? Kok mau bareng-bareng karo Wisnu bareng. Iki wala arep karo Wisnu bareng to? Ayo. Raiko. Ini Mbak Puji ini lagi hamil, guys. Semoga panjenengan semuanya yang pejuang garis 2 segera dapat isi yo, Mbak yo. Amin ya Rabbal Alamin. Pun pirang bulan, Mbak? 7 jalan 8. Terus jalan 8, semoga ya. Nanti lancar sampai persalinan. Amin. Tapi gong roh isine lanang apa wedok? Lanang lagi. Oh, lanang meneh, guys. Lanang meneh. Jadi pas sikat kan coba lagi. Kon coba lagi. Untuk cewek. Dalam. Jak Rene, Jak Rene. Jak Rene. Nek ora nang ucap yo. 4. Papat. Cah papat. Iki papat. Kurang stok mana? Kemana kurang stok kok? Iki barang iki kurang loro. Ayo-ayoan. Kok dijem ora stok, stok stok ngono. Tapi Jak Rene le. Jak Rene. Nah. Ini kan permane pas lo, guys. Iki ne barang iki kok. Yo, Ndang kurang stok. Sing kok nek iki kurang ya apa dipangan bareng ya. Nah, ngene.
ngerak ditung pisan toh senggunan mumeng ngirno kok di total menang ini lho bisa senggunan ditung senang ini mangatusan lho ini walu setengah mangatusan ya terus ini padahal ini padahal ngurang ewunan berarti walang ewu ini mangatusan ini 100 Malki 1000. 1000. Batang. Gak roh. 6 liter setengah. Diseneni mboke dek iki. Oh, njaluk dhuwit paling. Njaluk dhuwit gum dikeki ngono lho. Wis gemroto ya. Cuman bareng-bareng lah pokoknya. Bilang apa kan dikasih le. Iya, oke. Wes jajane kuwi nah. Iya. Wes sesane anu nak. Aku mari gue naik kulkas, naik kulkas harus minuman. Hei, minuman dingin nak dong beridil rene mbak. Ale opo. Ada di warung lemari aku cek ngisi, kau naik sementu kan mas tak pan gendong. Oh iya kan gak oleh. Wong mau? Malah yo wes. Yo, piro yang mengeleng-eleng? Nah aku ganti nang hitung gunan em. Iki mbak. 10.000. 10.000. Nyapa? Nyapa piye piye nyapa? Ibu. Dia apa? Tante mau. Oh, tante ibu FA. Eh, dia apa no? Di Seneni. Di Seneni. Oh iya. Mau kasih jajan mu ah? Mau kasih jajan mu nak? 10.000. Terus ini? 5.000. 5.000. Eh, baru 5.000. Jadi mau saran lagi? Saran 5.000. 5.000. Mas. Sing tak pangan mas tak lho kae. 500. Tambah 500. Iya. Heeh. Mbah 500. 6 sudah loro. Sudah 2000. Dek pas ae jek sewu manuh. Gelek, gelek sik. Bertanggo blonjo soalnya. Dhewe kan bertanggo blonjo nah pisan. Ini blonjone nanti ini randu ini randu kan oh tapi saiki yo dalane penak kok ingga yo gak iso blonjo ke tapi ya wong tengah ganjel iya tengah ganjel tadi gak iso anu oke okay. Kamar mandi sing cilik pun kaya kamar mandi aku kan pengen satuan es sama produknya Deli Kuli loh yang enak esnya bentuknya mie, bakso, ini loh kan enak oh, kan? Gumroh aku malah ya Deli Kuli gimana di produknya Gumroh enak kita kan ya Gumroh ya aku ratau jajan ngunung-ngunung kue suweran jajan es mie bakso ya ada emang oh alah bentuknya mie, bakso Deli Kuli ini sih bentuk ceker bareng oh enak Wong aku ora tau jajan Mbak wis arep suwi. Kloe kena mae. Jril. Terima kasih ya. Iki lho ya Mbak padha-padha. Iki lho. Nyah dadi gowo mulih nyah. Gowo nyah. Wis udan jril. Krimis. Krimis, guys. Ini warna jajan. Ngora mendem. Iki warna jajan, ini dicangkeng. Heeh. Gowo. Karena mae. Bilang sik, makasih Mas Ali. Makasih Mas Ali. Ayo. Ayo. Waduh, remuk-remuk bedo kakung. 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 Gede kresake karo wonge. Lha wong ngono burun lu sedulur. Lah iya. Iya guys, krimis iki guys. Iya guys. Lah iya, mang krimis sithik-sithik. Krimis. Ah, iki gata. Gata. Tembok orang deh.
jajan. Kok melete menganggu getar barang. Piye? Lebokne kowe ya. Mosok kowe gak kuat. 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 Tapi pite bles ril, cekel sih. Alah malah kowe wedi pitik no kok. Lah ki lalah iki. Gemleh ki. Gemleh gemleh. Wah. Kranjingan dikabruk. Aiku. Tanganku dikabruk. Cekel. Bleh. Bleh bleh. Ya Allah, Pak. Oke, guys, jadi iki tujuane adirene barang ya selain adine ndelok wedhus ya arepe memberikan rezeki sing dari family online. Buat Mbah Riwon, Mbak Tri sama Azril. Tunggale Mbah Pomo sama Mbah Sukiem nanti kan Mbah Pomo nya udah dikasih, tinggal nanti Mbah Sukiem di tim sambi. Alhamdulillah, beliaunya kan alhamdulillah pun terima kasih wes. Ngaris sudah kena adiwe, madu, frozen, terus masih ada sisa. Mungkin Mbak Suki mau seneng ngomah paling. Mbak Suki, bangkong. Paling tuh seneng ngomah. Seorang kan gak enak kesini ini apa biasa nih. Nah terus ini alhamdulillah Mbak Kliwon Siti layaran Adil sama Letri dapat rezeki. Alhamdulillah 100-100. Masya Allah alhamdulillah. Ini udah mendingan ini tuh oleh Letri, oleh Janjil aksal 100-100. Saki Mbak Allah Hongkong nih. Yeah. Letri ngomong dhewe wae nek. Nggih. Asik. Ngomong-ngomong nek mergawe sakit lancar. Amin. Halangan opo-opo. Amin. Lahir. Amin. Satri. Nggih, nek tadi. Ini kan kalau aja sih di asal 100. Hasil cilik. Entar duit. Yo guys, yo makasih banyak buat panjenengan kabeh sing wis ndelok videone ADW, sehat selalu. Matur suwun panjenengan sing wis selalu nonton videone ADW. Ki Mbah Mon nggo tuku-tuku Royco. Nggih. Leta tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Makasih. Nah. Terima kasih Bu.